aku parang nandur telo menyok saiki larang regane. Ora tak dol gaplek. Terus Tak dol tape. wah iki Oh, usaha. alah. Kaya tape Bondowoso bareng. Tape Bondowoso bojange. Kesuwen. Kesuwen piye aku seminggu. Lah aku iso gawe tape sewengi dadi kok. Seminggu kesuwen no. Semalam langsung ibu-ibu catat ya Bu resep ibu ya. Gawe tape telo sewengi dadi Bu. Lho, Mosok ram. Carane enek. carane piye? Setu kliwon ke telo bar didang ragenono minggune legi. Ya atene ora. Kuwi jajalan. Gelis Sabtu Kliwon ya mesti minggu legi. Setu kliwon ragenono. Setu kliwon. Tapi dadi ragene minggune legi ngono. lah iya, Ya minggune legi. Setu kliwon ya jelas minggu legi. Minggune iki mesti legi. Tapene kuwi lho. Nyapa ngurusi tape ndagel penak. Oh ngurusi tape. Lah napa monggo dipun waos anu. Lah niki kewajibane Pak Haji Kirun. Jenengan sing maos. Kele. Weh, aku ora iso maca le. Tak macane. Tak wacane. Ya. Macae kok oyok-oyokan. Iki rak teko bucange. Iya. Teko kidalang diweke aku. Lah iya ta? Tak macane. Tak wacane. Lah panganan ngono kok oyok-oyokan. Wong aku ki wis diweni mandat karo bocange niki tulung Pak Haji Kirun sing ku anu kewajiban maca. Lah nggih monggo. Lah iya. Iki ana layang. Iya. Tak macane. Tak wacane. Nyong. Lah kok kowe kok ngeyel ki ngopo ta? Lah kok wong kok Tak macane. Lah, iki tak wacane. Nya. Waca karepmu ra karepmu. Wong iki banggahi kaya warga Kalampangan lho bocange. nggih. Bayem apa ki? Bayem akar cabut, bayem cabut lho. Bayem. Sayuran, jagung. Jagung. Aja kok bangsa Indonesia kok senenge luar negeri. Kates Thailand, Oh iya no. jambu Bangkok apa? Kuncinya kok Inggris. Rumputnya Jepang. Rumput Jepang, semut Londo, Iya. bareng gula Jawa ndeledek. Aja, wong generasi muda kita hebat-hebat. Hebat. Coba toh, Bapak Wakil Gubernur, Bapak Insinyur Ahmad Diran, itu yang perlu kita dukung, favorit kita, tokoh kita, oposite Obama. Lho enak Obama. Teko. Gandrung ki oleh. Idola kita Panglima Besar Jenderal Sudirman. Nah, ngono. Pangeran Diponegoro Cut Nyadin Dr. Sartika Cut Mutia. Lho ngono. Mosok 17 ana Rambo. Opo gapura kok Rembo. Iki sedeloke Obama. Kedatangan tamu kok Kedatangan tamu dihormati boleh, namun ya aja nemen-nemen ngurmati pahlawane awake dhewe. Obama iki jebul wong Jawa, wong Indonesia kok seneng karo jeneng Obama iki makare bareng tak praktekne ya nikmat tenan. Loh terpraktek Jajalan sesuk karo bojomu Obama. Oh. Obama. Kuwi iso uga terus abuh mah. Kakek makan sate. Jember urung enek iku. urung enek ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Pak Waalaikumsalam Dalang sak rombongan ugi Pak Haji Kirun nggih nembah nuwun. Jawa Tengah badhe mundhut gending Jula-juli Jawa Timuran dipun kintunaken Pak Sulani ugi kanca-kanca kula sedaya cekap semanten saking kula Heregedek. Sopo? Pak Juni. Pak Juni. Pak Juni. Pak Juni lagi. Iki ngono dulure Pak Mei. Iki adike jenenge Pak Juli. Iya anak-anak September. September. Iki ya kok ya apa? kendel lho ora enak apa-apa. Akeh lho iki. Akeh karo. Pirang-pirang. Monggo anu Tintingane. Oh, apa ta ki? Ya Jula-juli iku tugase jenengan lek Jula-juli. Ya ampun, Jula-juli. Jula-juli. Luja-luji. Sok kapan dina mulutan mangan serabi diwadahi kresek. Yogane seragam. Oh, semangat. Seragame apa? Niki mangke benjing seragame mboten usah diwangsulaken. Oh, nggih. Langsung dibeto wangsul mawon Mbak Bian. Niki terus dalange ngoten. Batine dalang bajiran nggih.
diseragami mergo gak diukur enek sing kegedhen, enek sing kecilian. Tak gawake kon Jember Mas Kirun ben ketok regeng. Tak sawang malah kaya yatim piatu. Nek malah koyo kebungkus kacang. Sok kapan dina mulutan mangan serabi wadahi kresek. Sok kapan keturutan pengen rabi sinden sing pesek. Kok malah milih sing pesek to Baji ki. Ya enak pesek timbang bangir. Lho kok ngono? Lah lek irung bangir, Hidung mancung nek ngambung sik, nek ngambung irunge kenek sik lambene urung. urung. Lah lek irung pesek. Pesek irung-urung kenek lambe mak. Berbahagialah orang yang pesek-pesek. Ya. Tapi lek kena udan ya mate. Nah iya, Keplepeken. langsung bek kok. Tapi umure dawa. Sebabe Ambekane irit. Cis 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 ora krasa sak ngono. Ngono. Iki 2012 percil ya arep Ngulon. ngulon. Wis siap sangune. Siap muni Jakarta. ora kaji dah. Gak sopo sing dolan coy gue begitu loh. Lambemu dagelan Banyuwangi coa-coi. Loh, Wangi kemarin mbok ya kaya Mas Edi itu enggak enek perubahan. Dalang kondang, dalang potensi. Ya toh? Utawa orangnya tetap lembah mana kaya wong Kalampangan, jek tetep kaya wong Pati, jek tetep kaya wong Medion, jek tetep kaya wong Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, enggak rubah. Dagelan lagi kondange anake kok nyeluk ayah. iya kemajuan begitu loh. Majuan telek, boh. Loh, gimana sih? Kok nyeluk bojone mama. Iya Ah jelas. sing isin ya aku dek ngisore aku ning nggonmu. Bapakmu enek le. Ayah ta Om? Ayah ta Bah? Iya, ayah nduduk mbili. Ayah kok Ayah nduduk nduduk mbili. Gak Lah apa-apa. bumu ning ndi mbokmu? Manah. Manah matun. Kenapa? Jane jenenge apa Mama? Sarimah, celane mah. Enggak, kalau saya kan sekarang berdomisili di Jakarta. Yalah, yalah, yalah. Di sana kan sudah 2 dina ini di Sudah 2 dina ini. anu, 2 hari di sana 2 hari ini. Lah langsung ke sini besok lagi juga ke sana. Begitu loh, coy. Coy. Kalau begitu saya tunggu di enggok-enggokan. Gak ada bahasa enggo-enggoan. Apa Loh, enak? kalau sana itu bahasa gaul ada sekarang. Gaya bahasa Indonesia. Gimana tok kok gelap Pak Percil rumahnya nanti sebentar lagi dikakan apa kuwi? Dikakan iki lho apa kok? Dihidupkan. Kok dikakan? Gitu, Kak. Coy piye coy? Kalau bahasa gaul di sana, Ha-ha. kaula-kaula muda sekarang itu kalau gue sama lo, ini Apa kuwi? gitu. Gue, ini gue, lo malam hari ini. Tepi. Ya ampun, ngeten iki gue. Oh, rono iki Gue saman lo. Oh. Jadi gue sama lo pada malam hari ini Ketemu. pementasan di wayang ketemu. Memang warga sini sudah tahu Iya. lu sama gue untuk bersama-sama menghibur masyarakat kene. Gue iki kene lho. Saman ki lho, gue lo. Aku ki lho apa salah cangkemmu ki lho mencela-mencele. Omonganmu ki piye kok dadak omong kok. Piye to piye to? Kowe- Gue. Lah iya. Lo. Lah iya Ki Edi Ya. sama lu sama gue hari ini eh. menghibur masyarakat sini. Kleru. Kleru karo gek sapa? Ngelak ngene iki ki gue. Lah ya rono ki gue. Nah, lak sampean ki lo. Lah aku apa salah lu sama gue. Ini ketemu Bapak Wakil Gubernur. Ngisi-ngisini. Ngene gue. Mah aku jere lu. Kowe ki lupa gue milih ha. Mencela-mencela ya Pak Haji. Jaluk lho kok dadak ngengkel ae. Jere kono gue kene kon lu. Lho lah iya lak kene iki gue sampean ki lu. Aku pas salah lah ya lu sama gue tuh menghibur masyarakat sini. Sampean gue. Mah aku ki lu. Aku jere kon lu kok kon ngalih gue. Lah iki sing Kowe danem- ki lune apa guene? Mbok karepmu. Sing kleru Kleru lu karo gue. Kelagune napa? Penyanyine ta. Lah niki Nggih, pamundutan Kok- sambel kemangi. Lah, percil kon joget mergo lu karo gue iki Wes. sebenarnya banget. Ki gue iki nek kon joget lalu seleren. Lu karepmu, gue karepmu. Ingkang tampil Mbak Rini nggih ya Mbak Pak Rini. Cikiro. Sing ngejak omong Yang kuwi. terhormat Bapak Dalang Edi Siswanto saya minta gending sambel kemangi saking kula Kapit Sumberjo Gemuling. Mungkin nek sing njaluk ten lu diomongke lho nggih. Siap. Siap. Gue sama lu. Lah ya bener ta. Lu karepmu, gue karepmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan ini kami dari keluarga besar pengepul barang bekas, pemulung,
Aku tahu lho entuk pemulung ngono kuwi. Piye? Lah kok tak kelumpuk ning enek Guwedino ki wah larang ki regane. Apa napa Lah kok dingkleke sinden wis wamoh. Gaglak kapane ambune tengike ra melek. Bar kompolan. Nah ya. Dengan hormat Bapak Ketua Pakuwojo serta ketuane Pak Kuwajo ra, Muk. inggih. Ya ampun kok ya ora tau nanggap. Aku sih. Ya sik durung to Pak Haji Kirun. Durang-durunge kapan salak modar. Akeh dagelan modar saiki. Ya iki nyuwunke pangapura dumateng sedaya kelapatanipun sederek kula penyantungane mugi-mugi diwapura dosane manjing swargane. Amin. Pak Kolik sedo tahun 2008 September. Nggih. Pak Bagio 30 Agustus wingi. Wingi. Karek aku tok. Karek elu. Aku ora mungkin. Lu mati layange ilang. Layang kok. Sehat ae, pokoknya jangkrik ikhlas sehat. Nggih. Juga Bapak Pelindung Pakuwojo Kalimantan Tengah dan semua ketua-ketua paguyuban yang ada di Palangkaraya, keluarga besar pengepul barang bekas atau Amin. pemulung minta lagu atau gending sambal kemangi. Demikian atas dilayaninya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih Gedi. Pertanda Bapak Suyatno. Loh, Pak Suyatno. Alah Pak Suyatno. Pak Suyatno. Sing ditok kuwi. Ketua Persatuan Pengepul Modele Barang Bekas. Kaya akrab-akrab. Nggih. Pak Mbak Rini. Sepote, Cok. Enak sepote apa? Ngadeg. Monggo jeng, Laturi katuran jumeneng. Jumeneng nggih. jejer kare Prence. Monggo sampun ket pareng Mbak Rini badhe jumeneng ngibur menan sami. Duplikat saking si cantik jelita saking Jember. Gitu Pak Haji Kiro. Heeh. Lek jenengan kaji niku karena kebutuhan hidup atau karena napa Pak Haji? Ya ngibadah, Ngibadah. netepi rukun Islam. Nggih, lah menawi nyawang sinden ngeten niki. Niku nggih mung syukur tok wis ora wani apa-apa. Wis kencing manis. Apa alasannya kok kencing manis? Lho, alasane apa Perkemi. piye? Rabi umur kaya ngene rabi kaya kowe ora ngerah dhuwitku tok raimu. Gaglak kapane kelakuanmu ora mudeng aku. Alah, Ngono. Cinta-cinta apa pengkhianat kuwi? Cincin kok. Aku cinta Mas, aku sayang. Delok aku mudar tak jak ya moh. Mula wong urip ki pada dasarnya gentenan, Mas. Anu Mbak Jange. Inggih. Hidup itu gantian. Gantian maksudnya dulu bumi sini ini yang punya siapa kita nggak tahu lah, sekarang kita menempati. Mula aja sok bodoh oyok-oyokan warisan. Nah, jelas. Dari mbah lembahe awake dhewe iki sapa ya ora roh gantian. Dalam kepemimpinan juga begitu. Dulunya Pak ini ganti dulu Pak Warsito Rasman, terus anu koncoku sing Pak Siswanto Adi. Tuh sampai dulu gantian, sekarang ganti Pak Insinyur Haji Ahmad Diran. Gantian nanti generasi berikutnya juga gitu. Bojo yang ngono, mula nek rapi aja ayu-ayu. Sebab Mau tinggal mati genteni wong gelo kowe. Ngono. Iya ya Reng. Artinya apa nduk mangga? Loh pinter tiba eloh ya. Iya. Wah, jan Mbak Rini. Rini. Kon kowe nek sinden ayune ngene iki mulih mlebu rumah sakit. Sebabe Mesake ora perlu tak critakne. aja ngono to. Kula nek nembang kuwi nek apal ya apal tenan. Nek pomo ora apal ya mbok nggawa catetan ora apa-apa. Wangsalan ki kudu mulih. Ngono, nembang ki ya kudu apal. Sinden belajar nyanyi elektronnya perahu layar keliru. Keliru. Kudune ya kanca ing kisik gembira alera-pera banyune perahu layar. Perahu layar keliru. Ayo numpak aku rambayar. Enggak mulai hajur. Memet. Wes Remuk. tele-tele kae. Bosak. Wes saya Ora bayar gratis kok. Nora gampang, mesine nora gampang memandang ke yang Semarang kudu nek ngono. Ora ya penyanyi nggonku. Ora gampang wong lanang golek gendaan. Ning nang ning lho kuwi apa aku ngomong. Ora apal. Siji loro, Sambel kemangi ya. Siji loro telu papat sikil ngedruk jreng aja nyaruk bareng lan iramane. Ngono. Bareng lan imamane. Penek dangdut kok diimami lho jan sakne.
Ayo nduk. Iya ndek, sambal kemangi Aku ndek. tak lungguh. Lungguh, sing sepuh lungguh, kita atasane sing nom-nom. Eluh kuwi dudu sing sepuh. Elu Elu. lungguh lah. Elu lungguh. Kowe gue sing nari. Kowe sing nari. Sakar. Aku wis 50 kok Mas, tahun Nggih. iki nyadari aku kowe lagi piro 22 rek. 24 wis ndek anak lho ku yo anake Mas Edi. Masa? Irunge jan koyo dromolem kae lho. Nyepor gerangane kuwi. Bojoku lak ayu. Ayu apa bojomu bokonge gedhe sisih ya kan. Yo, Engko mlakune ne kerucuk. mlakune saya ndeknane tas talas nih. Tapi malah kenceng ra iso apa-apa. Ya, monggo. Ayo sambal kemangi. Ini iki lho kok ya renek wong ngene aku wae karepe piye. Ngalah wong aku pirang-pirang lah kuwi mburimu. Mburimu kuwi. Lah nek ra ditawani apa wani wong didep sinden kok. Sidep sih. Lah aku tau lho arep ngono ki ning ngarepe sinden kae nek aku enek wedang aku jupuk lah kok iso ditagih. Ditagih piye? Bayar sinden bakul, nyambi bakul kopi. Sinden kok ngolah iki lho, ilange iki ya renek gelase lho ki dadi diagelan nyombor. Ora apa-apa. Lho jere butuh Seneng tenan. kesabaran. Wah, seneng tenan aku kelas insyaallah. Allahu Akbar.